اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن يطلب وصاله يقظته ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد أكرم داعي يدعو إلى الحق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وابدأ من الخير كله بلاغ يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله السلام عليك يا إله الأنبياء السلام عليك يا السلام عليك يا السلام عليك السلام
صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله. أما بعد. Jamaah muslimin muslimat rahimakumullah, merusakan ngaji kitab Maulid Barzanji. Unggah nasi dik mau kalau menikah. Menikah duki Adilil 3. Bismillahirrahmanirrahim.
Tirillahumma qabrahul karim bi'arfin sadiyyin min salatin wa taslim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma aradallahu ta'ala, tatkalane arada ngersake sinten Allahu ta'ala, ketika Allah ngersake menghendaki ibraza mujudake ngelahirake menampakkan apa-apa yang sebelumnya hakikatihil Muhammadiyah, ketika orang yang tersebut Nabiullah Muhammad masih bersifat hakikatihi. Dari yang bersifat hakikatihi kemudian Allah menghendaki untuk diwujudkan. Wa idharuhu jisman wa ruhan bisuratihi wa maknahu. Diwujudnya apa nih jasmani, dalam bentuk fisiknya, dalam bentuk ruhnya. Jadi ono jasad, ono ruh, jadi menungso sing sempurna. Bisuratihi wa maknahu, lan sifat-sifatih wa maknahu, maknane sifat-sifatih. Mulai sabare Kanjeng Nabi, etika-etikane Kanjeng Nabi niku badhe diwujudne kali Allah. Bagaimana proses mewujudkan Nur Muhammad atau Al-Hakikatul Muhammadiyah? Baleni pelajaran kalau ini, Nur Muhammad menika sampun wonten sadurunge jagat saisine, sadurunge Nabiullah Adam alaihissalam menika wonten. Jadi penciptaan pertama Allah sadurunge napa mawon diciptakne nggih menika penciptaane Nur Muhammad utawa Al-Hakikatul Muhammadiyah. Dene kok wujude keri-keri. Pokok yang kurang masih ngerti. Ketokane awake nom, tapi ternyata ruhe wis tuwa. Nabi Muhammad karo Nabi Musa ya tuwa Nabi Musa. Tapi ruhe luwih tuwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niki detik-detik yang awalnya masih berupa ruh, yang awalnya masih berupa hakikat, niki badhe dipun wujud. Carane utawa langkah-langkah Allah mewujudkan pripun? Naqalahu ila maqarrihi min sodafati aminatas sufriyah. Sing awale nur niku wau manggon ten Sayyid Abdullah, terus dipindah kalih Allah wonten guwa garbone, wonten panggonane Sayyidatuna Aminatas Zuhriyah. Zuhriyah menika marga, jadi asmane Aminah. Aminah margane Zuhriyah. Jadi yang riyin niku jenenge anak ini mung sakecap ngeten. Abdullah, Aminah, wong Jawa ya selamat. Bejo, sakniki boten saged, sakniki gawe paspor niku jenenge minimal kudu 3 Muhammad Khairul Anam. Lah niku lagi oleh, lek jenenge kurang teko 3 niku jenenge bapake delok nih. Nek jenenge bapake mung sitok tok, jenenge mbae di delok. Makane kula niku tukang gawe jeneng anake alumni itu rata-rata sing jenenge kula nggih minimal kula jenenge 3 dipindah. Jadi
wonten cerita menungso niku pindahe wonten pitu. Maka para wali-wali rumiyin niku rata-rata mboten gelem omahe niku ndamel gendeng. Mergo wong sing omahe gawe gendeng niku padha karo uripe ning ngisore lemah. Lah padahal makom urip ning ngisore lemah niku makom urip wong sing wis mati. Jadi hebatnya Allah itu atas ngaten niku. Tiyang niku ketika digembel karo bapake wujude sperma niku wong lanang yo ora mblenduk. Kita wong lanang dititipi Nur Muhammad, dititipi ruh niku wong lanang ora mblenduk, mesti ora meteng. Begitu nur niku dititip neten wong wedok dadi mblenduk, dadi meteng. Maka Quran nyebute wong wedok sing iso meteng kados ngoten niku jenenge unsa. Satu-satunya jenis makhluk Allah sing iso mengandung, melahirkan, menyusui niku namung unsa. Jadi Quran nyebut wong wedok kelawan unsa niku mergo wong wedok duweni sifat dominan telu niku sing wong lanang ora mungkin iso. Jadi dalam Quran niku wong wedok jenenge unsa, imro'ah, an-nisa, terus lagi muslimah. Nek wong lanang ya mung rajulun. Nek wong lanang akeh dadi apa kan? Rijal. Namun ngoten Pak. Wong lanang mung sitok, wong wedok jenenge sampai kapan? Mungkin sampun enten garbane ibu pindah ning alam donya niki. Dadi wujud kados kula panjenengan niku hebatnya Allah. Digembol wong lanang ora dadekne mblendung, digembol wong wedok dadi mblendung. Terus niku pindah sampai urutane 7, mungkin terakhir wonten alam bakok, wonten alam kelanggengan nggih menika surga utawa neraka. Alam kali dhewe dadi pindah menungso niku wonten 7. Maka dipun pindah kalian Allah dugi iga wekase Kiai Jawa maknane iga wekase Sayyid Abdullah dipun pindah dumateng gua garbane Aminataz Zuhriyah. Wa khassahal qarib, lan Allah mengkhususkan mujibu bi an takuna ummal li Mustafa. Jadi Sayyidatuna Aminataz Zuhriyah wong wedok sing dikhusus nih, wong wedok sing dipilih kali Allah, sing mampu, sing bejo, sing istimewa, ngandhut ruh suci, sing engko bakal dadi pimpinane wong sak ngalam donya. Itu disebut wa khassohal qaribul mujibu bi an takuna ummal li Mustafa. Rasane piye? Iki pun saged diceritani. Jadi Mbah Mutakin riyen ceritane bojo kula niku ten wingking niku ngertos sing tangklet tiyange ngertos. Alih nggih pun almarhumah. Jadi Mbah Mutakin riyen kagungan putra sadurunge Pak Imam Mursyid, terus sedo dadi las ora gelem dimomong. Terus bahasa ulama dawuh, lah kowe nyebarmu winih kasarkin Imam Mutakin, lah kowe nyebarmu winih kasarkin ya ora dadi anakmu. Niku Mbah Imam Mutakin krasa paham, Mbah Imam Mutakin langsung ngeblem teng masjid, iki masjid niku cetakran niku suwene 100 dina kondur-kondur Mbah Nyai utawa Mbah Imam Mutakin putri 100 dina ditinggal uzlah ten masjid niku kondur sampun ngandhut Pak Imam Mursyid iki. Dan itu keleresan Mbah
Imam Mutakin Putri niku yo semuanya dawa. Sampai zamane Pak Sailan iki mondok teng mriku sik menangi Mbah Naik Putri niku mandine pel ngendikane wong golek tobo niku didoni tok ngono mari pas niku nembe garwane wali. Terus niku tangga-tangga nyun sewu bonus almarhumah niku tanglet ten Mbah Naik Putri, ten Mbah Mutakin Putri. Mbah raose ngandhut waline Allah niku pripun? Ya bodoh aku ora ngerti ditinggal mbahmu ning masjid 100 dina mulih-mulih wis isi. Ngoten. Saking bingungnya mengungkapkan bagaimana ketika kandungannya niku kali Allah dititipi napa? Ruh suci utawa manusia pilihan. Maka disebut wa khassohal qarib, dikhususkan. Wa nudiya fis samawati wal ard bi hamliha li anwarihi tatiyah. Sakwise Nur Muhammad menika dipindah wonten guwa garbane Aminah Tas-Zuhriyah, maka Allah terus ngumumne marang sekabehane penduduk langit lan sekabehane penduduk bumi. Lek Nabi akhir zaman nure wis pindah ning gone wong wedok, berarti sejeluk engkas lahir niku mulai terkenal. Kanjeng Nabi mulai terkenal. Omong sakniki wis diseminarkan di mana-mana. Nabi akhir zaman delungkas lahir, Nabi akhir zaman delungkas lahir terus weker ten pundi-pundi. Niki sing kula aturi bolak-balik niku. Ngeten logikane niki nggih. Nomor pinten iki? 5 ya. Ya rumakno tenan iki pelajarane lek pas ngaji tafsir niki pun kula ulang nih. Wa nudiya fis samawati wal ardh. Lek zaman iki jangan kudu iso bayang nih. Lek zaman iki proses-prosesnya lahirnya Kanjeng Nabi. Rumakno tenan. Kalau sekarang Nabi wis ora eneng neh. Lek saiki wong do ngenten-ngenteni lahir Ratu Adil. Jelas ya? Lah kowe ora sambok enten-enteni. Oleh wayahe Ratu Adil kuwi teko, yo mesti teko. Wong kabeh iki manut kodrate Allah. Lah sing kudu dipersiapne bagaimana? Sing kudu dipersiapne yo melok kok ulama-ulama sing mbok temoni keri dhewe kuwi. Kanjeng Nabi dhewe iki ngoten pun masyhur, dukun-dukun ya wis ngeramal, mergo mungkin ten mriki ngendikan dukun niku lek biyen mesti bener ya, Pak. Semua atau hampir semua keputusan raja pada waktu itu niku penentune nggih tukang-tukang ramal utawa dukun-dukun niku. Mergo dukun niku iso ngakses langit. Jadi jin niku iso munggah ning langit nyolong berita-beritane lauful mahfuz. Jadi menjelang kelahiran Kanjeng Nabi itu gempar rame kabeh-kabeh wong bahas sinten Nabi akhir zaman. Saat ini diseminar, kalau saat ini lho diseminarane ten kampus-kampus, diseminarane ning kono, diseminarane ning kono. Rame kabeh bahas Nabi akhir zaman. Lah begitu nanti beliaunya ini wujud lahir, wong-wong Yahudi padha nolak. Lah niki sing kula atur ning dumateng jenengan bolak-balik. Kita semuanya meyakini Nabi Isa mungkin mandap melih. Lek wong Jawa ngomong Ratu Adil kok tekone. Lek kowe ora percaya karo kiai mulai sakniki, siapapun Ratu Adil atau Nabi Isa nak mangke niku rawuh, kowe ora bakal iso iman karo kuwi. Jelas ya. Sakniki jenengan taslim kalih kula. Kula nderek jenengan Gus, kula santri jenengan. Mengke Pak Imam Mursyid rawuh. Munggahe durje sampai Nabi Isa rawuh. Kula matur ten jenengan, Pak Bu jamaah kula nggih, tiyang niki Nabi Isa alaihissalam. Percaya? Percaya. Mergo jenengan wis kulino percaya kalih Bu. Logika berpikirnya kados ngoten. Dadi kula ora iso terus mbok lek Nabi Isa teko, aku ngarep dhewe sing belani. Ora iso lek berpikirmu kados ngoten boten saged. Nggih, jelas nggih. Dadi Kanjeng Nabi nggih ngoten, kabeh wong niku ngenteni lahir utawa wujude Nabi akhir zaman.
Begitu nanti beliaunya hadir, benar-benar wujud jadi menungso terus mengaku dia nabi, aneh wong sing sakmene bane ngenteni Kanjeng Nabi malah ora padha iman. Lah sakniki nggih ngoten, kula niku wis ping pinten mawon di parani tiang-tiang sing ngaku-ngaku organisasi sing nyambut rawe Ratu Adil. Pun wadah organisasi-organisasi ngoten. Dan jenengan yang ngoten mulai saat ini jenengan ora kelima dibimbing kali seorang kiai, dibimbing kali guru-guru mursyid panjenengan. Niku mengke Nabi akhir napa Nabi Isa munggahe Ratu Adil misore. Niku rawuh jenengan ora bakal gelem iman. Tapi lek jenengan kulino taslim karo kiai ini panjenengan terus kiai ini jenengan dawuh iki lho Kang Ratu Adil iki. Kowe melok nggih kula derek jenengan derek kiai mu ora derek Ratu Adil, mereka ora iso logikamu. Contoh ya Pak Imam Mursyid. Pak Imam Mursyid itu dipundhut PKI tahun 48. Ketika itu usianya beliau 28 tahun. Mereka bahasan ulama niku sedo Selasa, Pak Imam Mursyid lan sepasar, Pak Imam Mursyid Sabtu Pon akad wage lahir. Jadi mung beda sepasar tok bae sedo putune lahir. Ketika diambil PKI 48, berarti umurnya benar 28 tahun. Ketika nanti Pak Imam Mursyid niku rawuh, kalau dia datang tetap dengan wajah umur 28, jenengan yo ora percaya. Mosok wong yahono ya ini kok ora tuwek. Lan kalau Pak Imam Mursyid rawuh ing dalam kondisi tuwek, mosok ngene, fotone ki ora ngene, kaya ngono kowe. Sarepotan to musuh iki. Umat, ya tadi umat, ya kowe kuwi. Maka terus dibutuhkan kepercayaan kepada kiaimu yang sekarang. Terus pulau mati diganti anak pulau itu taslim karo anak pulau. Karena untuk kemudian melegitimasi iki loh pimpinanmu saiki itu ya butuh sangat sing musalsal. Berarti yang saat ini aneh, saat ini mengedepankan hak asasi manusia. Aku ora kudu melok kowe, aku duwe prinsip dhewe, aku duwe urip dhewe. Tek cara uripmu kaya ngono mesti liya. Wong sing ribet ya, wong niku ya kita harus menghormati, biarkan orang dengan mursyidnya sendiri-sendiri, biarkan orang dengan gurunya sendiri-sendiri. Tapi wong lek ora taslim, ora tenanan lek derek. Niku wongnya mesti sakarepe dhewe. Lah wong sakarepe dhewe iki mesti ngibadahi sakarepe dhewe. Mergo wong ora sing dideni. Wong lek sing dideni niku bahaya. Jenengane rada-rada bahaya. Jadi jenengan angen-angen. Jenengan sing ngomongi sapa sih? Terus kowe iki manut niku kudu ngenteni sapa sing ngomongi. Jangan logika. Kowe iki diomongi manut kowe sing ngomongi sapa? Pak Jokowi, tak celuk nih. Iki lho Pak Jokowi itu waktu dengan ngomongi. Boten Gus. Terus apa? Israel. Tak tekani. Sherlock Holmes. Rampung duniamu ya. Dan saya pertanyaannya, kowe iki terus sapa? Sing iso ngomongi kowe iki sapa? Diomongi A gak manut, diomongi B gak manut. Lha nek wong sing model koyo ngono kuwi masyaallah, iki wis angel-angel tiyang. Niku uripe arahnya kemana ora jelas. Ibu mikir kok ngono, terutama sing kagungan putra, sing sampun kagungan putra. Kowe ngomongi anakmu gak manut. Pertanyaanmu yo, arep manut sapa ora manut bapak? Ya. Terus kowe dhewe ora iso nyuntuni manut karo kiaimu. Iki kan suatu permasalahan. Bahaya. Niku sing dohir, sing ora ketok tadi, sing ora ketok. Jenengan maca maulid mungkin dalu sari terus jenengan dibeni bahasan ulama ki bahasan ulama tenan po dudu ki bahasan ulama ya rada nyentrik ya, bukan bermaksud menjatuhkan ini logika supaya jenengan luwih paham bahasan ulama potong lak ngene iki mbok menawa potongi bahasan ulama ora sarungan celonoan levis terus pengen Gus kalau dipingin itu ngipi yang ini ku celonoan levis
Mboten mudeng-mudengan. Terus tiyang ku wasiat ngeten. Terus kula ngomong, oh, kuwi bahasan ulama. Wasiate tetep ono. Tapi celana levis lho Gus. Manut aku ora. Oh iki bahasan ulama. Lek kowe kulino taslim kalih kula, nggih Gus, kami nawatona kula derek jenengan. Mergo lek kowe dhewe gawe akal mesti ora temu. Kok bahasan ulama kok celanoan? Tuh itu iki. Lah terus urip mungkin ora gelem ditata karo kiai, yo ngengel-ngengel ngono jenenge umat sing umat. Lah ya wis apa umat? Ya. Lagi jamaah umat-umat rahimakumullah. Jadi ketika Kanjeng Nabi pun pindah dan Gua Garbone Ibu, niku donya langit bumi gempar wis kabeh wong bahas makhluk sing jenenge Nabi akhir zaman. Ketika pindah, berarti lek wong wedok telat nih, mulai telat boten head. Wasobakul sobbin. Iki telat kan, iki lagi pindah ya, iki lagi pindah. Kondisi ini ketika Kanjeng Nabi lagi pindah. Wasobakul sobbin, jadi angin niku nasimin niku angine semriwing, sepoi-sepoi, ora sumuk, ora panas, ya ora adem, niku jenenge nasimin sobah. Niki mulai telat, wong wedok telat. Wa kusiyati lan den paisi, wa kusiyati kasa yakusu den paisi al-ardu apa bumi. Ketika Kanjeng Nabi semanggon ten Gua Garbone Ibu, wa aina atis simaru, semua tanaman dadi indah, sing ora kembang muncul kembangi, sing ora woh berbuah pohon itu. Orang mung kembang, orang mung berbuah tok, tapi semuanya nangklung, dipek gampang, dipetik itu mudah. Alam itu jadi indah menjelang kelahiran nih Kanjeng Nabi. Jadi wit pelem niku dhuwur, niku menteluk. Saking akeh wohe, menteri wong lek pengen ngepek pelem niku gampang. Niku menjelang kelahiran nih Kanjeng Nabi utawa Kanjeng Nabi pun wonten Gua Garbone Ibu. Kan awalnya kan tiga bekasih Sayyid Abdullah. Nggih, paham nggih ceritane nggih. Dihayati kalih didongengi dihayati. Wa nataqat bihamlihi kullu dabbah liquraish bi fisahi al-sunil arabiyah. Sekabehane dabbah niku kewan rumangkang, sapi, wedhus niku jenenge dabbah. Sapi, wedhus, pitik niku menungso niku dabbah. Gremet misalnya. Sekabehane kewan-kewan peliharaan, kewan-kewan dabbah kuwi jaduman ngobrol bifisohin al-sunil arabiyah sing bahasane niku jelas. Bisa sampe bayang nih, soalnya akeh balong kowe. Omo mbek iki kaya Muhammad ya. Wis pokoke kowe paham lah, pokoke wedhus iki sedang bahas sesuatu yang langka sing sadurunge ora tau dibahas karo wedhus ngono ya. Pokoke kowe iso paham. Maka lisanun arabiyah niku maknane ora kok kudu lisan Arab, tapi lisane sing jelas. Ada lah menangi niku sampai ada sembayang ketemu manuk, ketemu pitik terus bahas nopo Kanjeng Nabi. Ya Allah, nggih. Luar biasa. Wa kharratil asiratu piro-piro singgasana wal asnam piro-piro berhala ala wujuhi ing atase raine berhala wal aufahi lan lambene berhala. Maksudnya nyungsep singgasana rojo-rojo sing kafir, berhala niku nyungsep pas raine sik niku jenenge apa? Ala wujuhi wal afwah. Ambruk. Kalau jelas ini jenengane lek mukmin sejati di kang santri ya sing disebut apa? Agen of change, agen
perubahan. Ini dimirengi. Wong niku lek mukmin sejati. Orang itu kalau memang mukmin sejati, tiyang niku mesti duweni mental. Sing mental ini pun duweni peran dinggo ngluhurne tauhid marang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kena Pak RT, wis ngantuk. Ben dijejeli cangkeme. Ben lep karo mlebu ning ilmu lah. Lah lep. Wong mukmin sejati niku sinten? Wong mukmin sejati niku wong sing duweni kiprah, wong sing duweni jasa dengan tegaknya tauhid marang Allah. Ilmu. Dadi kowe iso ngukur awakmu dhewe, aku mukmin ku piye? Keimananku piye? Di para kiai-kiai, ulama warasatul anbiya niku mesti tiang-tiang pilihane Allah. Mergo tugase mung negakne tauhid, negakne li ilahi kalimatillah. Pi agama kuwi becik jejeg. Gawe pondok, tuku lemah diwakafne tinggo pondok, duwe entek tinggo bangun pondok. Sing orientasi ini piye carane tauhid iki jejeg. Jenengan nggih ngoten. Ora duwe anakne paksa mlebu pesantren. Anaknya paksa jak ngaji. Orang mukmin sejati itu orang yang memiliki peran dengan tegaknya tauhid. Mergo Kanjeng Nabi niku lahir, maka kesyirikan, kemusyrikan niku ilang. Berhalane ambruk, pikiran-pikiran syirik niku ilang. Maka niki mboten diwaca tok, disinau, diibrohi, diitibari. Jadi Kanjeng Nabi niku menjelang kelahirane, urung lahir nih. Menjelang kelahirane berhala-berhala sing dienggo sesembahan iku padha ambruk. Lan jenengan nggih ngoten. Jenengan sakniki wis ngaji, mental kesyirikane dilangi. Uripe orientasine mung dienggo pengin jejegne agamane Allah, tanggane dulure mondok oleh tak ragati, anake palike mondok tak biayai, pondok pesantren diupeni. Tanggonan dinggo jejeg ning tauhid niku senes masjid, tapi pondok. Masjid niku hasile pondok, mongko disebut ilmu amal takwa. Ilmu manggone ning pondok, pengamalan enten masjid. Takwa niku lek iso takwa mongko iso dikubur ning kulone masjid. Pokok konsep ilmu amal takwa. Lah sakniki pondok-pondok sepi, lembaga pendidikan ora rame, masjid pirang-pirang, mbok gawe kaya apa ya tetep reneng isine. Mergo pabrike mbok kempesi, agene mbok gedhekne. Agen iso oleh barang tekonti lek pabrike macet. Pabrike napa? Pondok pesan. Jelas iki mriki. Wong niku ya dadi lucu sakniki. Pabrike ora digedhekne tapi agene digedhekne. Lah kula krungu langsung niku seksine niku. Gembrot niku kula krungu piyambak. Terus tiang niku jaduman kalih kula piyambak. Gus, tahun niki kula bantu pondok jenengan rotok kathah. Lah napa, Pak? Mergo lek masjid niku pun kathah sing bantu. Tapi wong sing gelem gatekne pesantren niku sithik. Niku sing ngomong sanes kula, niku wong sing ngomong niku wong sing ora jelas agamane. Bu salat bu ora kula mboten ngertos. Tapi dia bisa berpikiran ngoten. Terus kula bantu kangge pondok radi kathah taun iki. Lah napa, Pak? Soalnya masjid niku dibantu sithik tetep dadi. Mergo masyarakat lek dijak bantu bangun masjid niku semangat. Tapi dijak bantu bangun pesantren niku aras. Lah niki sing kula maksud to. Pabrik ora mbok gedhekne, agene mbok gedhe. Lah agen oleh barang tekan ndi? Iso ngedol barang tekan ndi lek pabrike ora produk. Jelas iki.
Nggih. Maka Kanjeng Nabi bolak-balik Mbah Yai dawuh, maka Kanjeng Nabi pas diundang sahabat kan ngresmekne madrasahe, ora salat ning masjid tapi salate ten madrasah. Mergo niki pabrike, Pak. Masjid niku panggonan ngamal ningil. Maka sakniki dengan perso piyambak. Masjid sepi. Tapi api-api bangunan. Mergo pabrike ora diopeni. Lah niki Kanjeng Nabi ini urung lahir wae wis iso ngombrone pirang-pirang bentuk kesirikan. Jenengan nggih ngoten, lek mukmin sejati bagaimana peranmu untuk menegakkan lillahi kalimatillah. Duitmu, tenagamu, pikiranmu niku curahno kanggo jejeke utawa tegake kalimat tauhid la ilaha illallah. Ini wa tabasyarat lan dadi seneng wa khususul masyarik. Khususun niku kewan buas. Khususun niku kewan buas. Wa dawabuhan niku kewan rumangkang. Kewan-kewan buas pucuk masyarik wal maghrib, pucuk etan karo pucuk kulon bahriyah kabeh seneng. Kewan mawon seneng. Jamaah dastawan kok malah kewan mawon seneng. Lowang suli. Kewan mawon seneng. Jilbabe abu-abu ngantuk. Wong kewan mawon seneng. Kok wonge seneng. Saking seneng ya. Oh iya. Kandhane wong fasik niku cangkeme carut dah. Ayo. Oke, wan menjelang niki kan diwaca terus niki mengke keri-keri terus Kanjeng Nabi rawuh utawa lahir. Niki detik-detik menjelang Kanjeng Nabi lahir, ora ana sing sedih, seneng kabeh. Lah kok jamaah aku senden karo mbakno. Iki kewan opo adike? Kewan. Monggo didahar. Dari kacangnya. Hubungan sama men wajib dhewe utuh eno iku. Kan ente. Oke. Lah motone papel kok wong menduk lho. Lho kok papel iki. Papel jeng ora iso bongong. Terus kok bali kepuki mongso. Apa iki kopi ku nyang lho iki. Kewan yang seneng kok menungsane gak seneng. Nah niki kalimat balaghah. Diwaca pit wah tasatil khawalim. Domik dalam wah tasatilan padha ngombe apa al-awali pira-pira warnane makhluk minasururi saking bunga-bunga kasahumayyah ing ambu kaktin serupakake umyan-umyan Arab kebusyirat lan bunga wis bakono. Iki bahasa balaghah Pak nggih. Nah terjemahane sak nyandake ngoten niku. Wah tasatil awalimu minas sururi kaksa humayyah. Leyon karo Mbak Nore paham. Ya kabeh, ya ora kabeh. Senenge kewan nang kaya apa? Senenge kewan ku mau kaya wong mendem sing gelase niku kebak arah. Lah entek tukune kan kuwi entek tukune los lho ya wis ngono. Bahagia. Jadi setengah indah wis ngono. Ini kan tidak bisa diungkapkan. Akhirnya diterjemahkan dengan apa? Seluruh penghuni alam berpesta pora, bergembira, meregup berita gembira. Mboten niku mboten maknane. Niku saking wis ora iso dimaknani. Lagu kan gitu, syair lagu itu kan betul sakit dimaknani kan. Lagu ini mau Malaysia, ternyata lagi.
Jadi senenge kewan-kewan kuwi mau kaya jenis senenge wong sing ning kupengan mabuk terus gelase kebak seneng. Wa busyiratil jinnu, jin wae ya seneng. Jin seneng. Iya. Loro langsung lah mau boten rokok mulu. Pakai luwe ya. Rokok ana terus obor terus kelangan terus. Yo iso wis jam 9 lah carane jam 9 ngantuk. Kabeh jin seneng. Bangsa jin seneng. Bi'idlali zamanihi wa nutuhikatil kahanah. Tapi sebaliknya dukun-dukun tukang sihir kuwi padha keweden. Nyapa kok keweden? Mergo Kanjeng Nabi mengke lek lahir niku teng kitab-kitab samawi pun disebut nih. Mengke lek Kanjeng Nabi niku lahir maka akses langit tertutup. Jadi biyen dukun iku iso ngongkon jine munggah teko langit sak 7. Teko Sidratul Muntaha panggonane Lauhul Mahfuz. Maka dukun zaman biyen niku mesti plus bedhekane mesti bener mergo jin iso munggah. Lah jin-jin niku terus dukun-dukun niku terus ra iso ngongkon jine bingung. Mergo akses langit wis ditutup. Jadi langit sab 1 nih sing jenengan presani dhuwure jenengan wis ketutup wis. Sik karo Allah wis ditutup ditambahi tukang jaga nggih menika lintang halian. Bahasane Kiai Jawa lintang halian. Jadi kok demit niku tetep nekat nerobos langit sab 1 niki terus dikepruk utawa diantem karo lintang. Diantem plus obong, lintangnya niku ngobong jine niku. Akhirnya jenis kleang ceblok ning dunya sik kolong ndase terus dadi gedru. Sejarah gedru. Demit paling goblok. Senengane manggon ning papri, tempat resike akeh, dhewe senengane golek sing peteng-peteng. Nyapa kok goblok ya mergo kantem lintang. Iku sejarah gedru. Kula ijazah nggih. Goblok nggon padange perang-perang ora dideleki ning Bambrongan. Cedak WC, cedak kali. Warung remang-remang. Karena akses langit sudah tertutup. Ini Quran sing ngendikan ya. Wala hijabi khabarihi kulli khabirin wa fi khulah husnihita. Sadiwaca tahan, bisa diwaca taha, bisa diwaca tahin. Tapi tahin kan nadomnya jadi rapas lah. Kan benar taha bisa diwaca tahin. Taha yatihu taihan, bisa diwaca taha tahin. Bingung maknanya. Ya udah kono tambah kono yes tahin, tapi rasa mbok rubah. Mulai pas nadoman lebih lucu. Wa fi khulah husnihi tahin. Lucu tuh. Orang podo dhuwure, terus ngomong Allah yo kok ramena di rumah ya. Dan terus nih tradisi sing wis eneng ngene tak tutoi satu waca taha, satu waca tahin. Wala hijabi khabari, tapi saking indahnya sifatnya Kanjeng Nabi sing digambar ning para dukun, sing digambar ning kitab-kitab samawi, ya, mau kan seluruh penduduk langit bumi kan bahas Kanjeng Nabi. Kabeh bahas, tapi wong pinter-pinter pada zaman itu tetap ora iso menggambarkan taha. Ora iso gambarne Kanjeng Nabi utawa nabi akhir zaman ki wonge piye, gantenge piye. Gantengnya piye? Apike sifat niku piye? Niku ora iso digambarne. Saking indahe wujud lan ruh utawa sifate Kanjeng Nabi akhir zaman. Maka disebut wa fi khula husnihi taha. Dia bingung menggambarkan bagaimana indahnya, bagaimana bagusnya Nabi akhir zaman. Terus kadung bahas Nabi ketika diseminarkan, niku kesimpulannya sampai lain.
Terus piye Nabi akhir zaman ini bentuknya piye saking angele digambar disebut husnihita. Saking apiye Kanjeng Nabi. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad khamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Lamun Aminah turu utawa pas utawa ketika Sayyidatuna Aminah sare terus ngipi. Sayyidatuna Aminah ngipi. Fil manami faqila moko terus ening swara sing dawuh marang Sayyidatuna Aminah, "Hei Aminah, temen-temen kowe wis ngandung, kowe wis bobot Sayyidil Alamina, wong pimpinane wong sak ngalam dunya. Lan sak api-api makhluk wa khairil bariyah." Jadi sak durunge lahirne ibu sampun diparingi ngipi kalian Allah. Para rawuh rahimakumullah ngipi. Ibu-ibu terutama nggih sing biasane landhep ipene ngipi niku kekuatan kebenarannya 1/46. Cuma lek atimu ora resik, lha kuwi carane lek ngolah-ngolahi biasane terus salah. Pokoknya diparingi ngipi nyuwun malih dumateng Allah. Ya Allah, iki maknane nopo? Lek tarah ngipi niku penting, mesti dibaleni kali Allah. Nggih, jelas nggih. Lek ora dibaleni, ya wis ora pati penting. Utawa ya cukup kowe diwai ngerti terus ora diparingi nikmat nek. Utawa sing nomor terakhir hanya bunga-bunga tidur. Kowe sadurunge turu mikire bakso, terus turu ngipi. Nah, wis ngono wis paling ora penting. Tapi lek ngipi niku tenanan, Khalilullah Ibrahim alaihissalam niku nggih 3 dina terus-terusan belen anakmu iki ping 3. Nah, kowe iki ora kowe ngipi menuan bapakmu, bapak iki wayahe kirim donga, ora duwe dhuwit utang. Oh, jenenge apa lek padang bulan nggih? Apa lek turu apa salah maknane apa? Ngimpine sing monggo lagu-lagu pas selawatan. Ya kan ana ta saire ta, saire Habib Syekh kan ta. Kucing saya. Ya ngipi kucing dikira gambar macan ya kuwi. Bareng dia apa? Dibuka. Bareng dibuka, maksudnya bareng dituku. Nek obahno, dituku bleser. Itu wong edan. Jebul wong edan ya. Wah, sing ngelane man lho Mbah, kowe delok wong edan, Mbah. Man rumahku ora. Nyerokne lagu, Pak. Ya niku saking nopo nggih. Saking mendune atine awake dhewe. Terus wonten kaidah-kaidah tasawuf nomor kalih, wonten kaidah-kaidah tasawuf niku ngendikane kali Ibnu Athaillah Sakandari rahimahullah. Lek ngipi ngoten niku aja bolak-balik diceritani. Ndak ditambah ketok goblok. Lek bojo itu ya ceritane wong lanang, Mas aku dingi bengi ngipi ngene, apik. Lek murid ceritane gurune ya apik. Waja saben wong mbok ceritani. Niku dudune ati goblok. Atimu lho sing ati goblok itu utek ati. Fakila laha innaki qad hamati bi sayyidil alamin wa khairil bariyah loro. Isine ngipi loro nih. 3 wasamihi idza wadatihi Muhammadan. Engko lek lahir anakmu jenenge Muhammad. Ibu-ibu tahu ngipi kados ngeten iki? Kowe turu. Seto mesti posisi to. Kowe turu ngipi. Golek lahir anakmu jenenge Bejo. Mosok 2023 jenenge ya wis kuwi. Kepetenge atimu. Bi annahu rana satuhune Muhammad satu madu obbahu. Jadi Kanjeng Nabi itu teko asmane tok artine wis yang terpuji. Jadi wong ngelokne Kanjeng Nabi ora iso. Jadi misal wong elek mentok wong sing terpuji. Jadi bener sing di elek apa terpuji. Jadi wong teko jenenge tok ora iso dienggo goleki cacate. Nggih kula wangsul iki.
Muhammad itu maknanya yang terpuji. Abu Jahal pengen ngelok nih Muhammad, gue ora bakal iso. Wong elek, wong terpuji ya. Sing bener sing ndi kan akhirnya bingung dhewe nggih. Iku jenenge wong Muhammad dan li annahu satu madu bahu. Teko jenenge tok niku maknane wis yang terpuji. Niku dugi ngadiril 3, lagi ngadiril sekawan. Iki mungkin kula suwun jumeneng ditata agemane, barisane ditata lurus sofe, terus makhlul qiyam lek kitab panjenengan wonten halaman 140. Iki dibuka makhlul qiyam jenengan maca yo oleh, ora maca khidmat dari makhlul qiyam komplit. Iki mungkin diwaca sedaya makhlul qiyame yo oleh, kitabe dideleh yo oleh, kitabe diwaca yo oleh. Hormat ngendikane Asyikh Al-Imam Al-Baghdadi ke bab sekawan terus katutup kelawan mahalul Sallu ala Nabi Muhammad. As-subhu bada min tal'atihi wal lailu naja min wafratihi. As-subhu bada min tal'atihi
الله